Jero sekecap niku mboten saged wola-wali saksine bumi langit, saksine luhur wonring bumi ngastina. Menawi samangke panjenengan sampun masraken pangwasa dumateng kula, lho niki ngestaken dawuh. Nanging mangke menawi wonten menapa menapanipun tanggung jawabipun Bapak Begawan Manikmaninten leres. Laka mongko ingkang minangka dadi dutanipun para pendo genah Wisanggeni. Wisanggeni kasekten sangat-sangat mbebayani, kula mboten bakal mundur sejangkah. Kula mboten bakal blerengen ngerti kasekteni si Wisanggeni. Arepa Wisanggeni dikondangno dewa penutup, kula mboten bakal mundur sejangkah. Mila saking menika anak Prabu Sidana dawuh pangandika dinteni. Kaya ngapa tekani Wisanggeni tak enteni ana madyaning penanggalan agung negara Ngastina. Sigra pala kang tumingal prangat sampun sam yo medali lerate tumelati kondo hanyang gung mangunduniti. Oh, bendang sangat cimicil latin yang medali wus gocap kacerita nalika semono rembug durung mari murno Duryudana dikantini kelawan Begawan Manikmaninten. Ibaratnya wong idu durung asat wong inang durung abang panulyo ketunggo geger pagelaran jobo. Apa sih gawe geger? Dutane wong Pandhawa Raden Wisanggeni munggah ana madyaning penanggilan gawe kaget ingkang sami amulang. Ana pancit wakari ora ngeset yening penanggilan agung negara Ngastina mencorong cahyani satriya saka Trajulayaran putrane Raden Janaka sing patutan kelawan Dursanala
Darsana kuwi putrane Bathara Brahma. Brahma kuwi dewaning geni. Nitis kalinggang wayah, mulane diarani Raden Wisanggeni. Ya Lingsanggeni. Nyata-nyata Wisanggeni iki dewa panutup, dewa pamungkas. Minangka dadi dutaning para Pandhawa munggah kemamatyaning penanggilan. Kebabar pangandika Sri Duryudana kelawan tata lair. Wisanggeni tak tuli lungguh sing kepenak Wisanggeni. Wa Prabu Suyudana manut wis ora kurang kepenak sawiji apa wae. Puspita arum kasiliringa samirana omri sakar gaduh Kandaniro kongas Maweh raras renaning trio Prabu Suyudana, satekaku aku ngaturake sungkemku katur kelawan Prabu Suyudana. Wis Anggeni wis ndatampa ora liwat. Puja puji astutine pun watampanana Wis Anggeni. Manut tak tampa tak pundi marang bun-bunan raga dadi jaya aji kelawan kawijayan. Batuli lungguh sing kepenak Wis Anggeni. Ya wis, wis ora kurang kepenak sewiji apa. Yang pendeta Durna aku ngaturake sungkemku katur yang pendeta Durna. Pucuk lolelawati gandil bundute kisa. Wis Anggeni, wis natampa pangestunipun yang tampanana. Tak tampa tak pundi marang bun-bunan muga-muga dadi urip mulyane aku yang muga-muga. Taduli lungguh sing kepenak Wis Anggeni. Ya manut. Kepiye kabare wong tuamu si Arjuna kepiye? Yento pandongane yang pendeta Durna ora ana nalangan. Ya syukur, biyungmu dersana lo kepiye? Ya ora ana nalangan to, Yang. Ya syukur. Bratajaya kepiye Bratajaya si loro ireng kabare siki? Ya ora ana nalangan. Ya syukur. Lah Sisri kepriwe Sisri? Sisri. Ibu Sri Kandi ya ora ana nalangan sewiji apa? Jere wingi priyang-priyangen bae. Orang mismari, oh ya syukur, syukur, syukur. Lo mengudisi Wis Anggeni. Orang tau-tau ini munggah kono mati hari penanggilan ono apa Wis Anggeni. Lo mengudisi Pak Prabu. Apa pita kenan ini Pak Prabu kelaman aku ki orang keliru. Lo keliru sih ngepiye. Lagang mau ketelung dino kepungkur, aku rakwi sewan merini. Wigatinya aku iki ngaturake nawala katur kelaman Pak Prabu Suyudana. Perkara aku dadi dutane wong Pandhawa. Belakang mongko nawala wis ditampa. Yen ora kliru, surasaning nawala ing kono nyebutake yen to saiki ning ngastina bakal dijaluk lawan wong tuaku para Pandhawa mung lumantar Wis Anggeni. Belakang mongko wis manti-manti wae pangandikane wong tuaku. Baliku saka negara Ngastina mulih nyang Amarta.
ora ketang mung sak lembar, sak podo, sak larik, sak cuwil liru pamane. Kudono tondo bukti, yang tawa Prabu Suyudono kimas nake bumi ngasino kelawan aku. Mulane saiki aku teko mrene mburu cukup. Aku bakal njaluk negara ngasino kanggo mulyane para pendowo. Kira-kira mangsulane wa Prabu Suyudono ki kepiye entuk apa ora. Saiki aku njaluk pamangsulan kang gumantok wa Prabu Suyudono. Aduh, bapa begawan manik maninten, kula mboten saged mangsuli kula sing badhe mangsuli anak Prabu Suyudono. Kula sing badhe mangsuli. Pedah menapa kula dipasrahi pangawas wonten ing bumi ngatino. Panjenengan kendel kemawon, urusan kula mangke. Langit kelap-kelap katon lirikin saking alis risan mawi gandrung sabarang kang katulukir moyang mayik yu jagat yu diobatoro jagat pangis tungkorot cukup bisa geni ora usah dibacut lagi rembukan kelawan anak Prabu Suyudono lho mongko disik iki manggune ana pendhita. Barang aku lagi rembugan kelawan Prabu Suyudono lho kenang apa kowe maju pancen sing aja wis ngene iki. Njaluk tepungake. Aku pendhita saka pertapan Parangrupa jenenganku Begawan Manik Maninten klebu gurune para Kurawa. Dadi kowe sing jenengane Begawan Manik Maninten gurune Kurawa. Iya, sing dipercaya kelawan Duryudana wektu saiki. Oh ya bagus. Kenang apa kowe maju? Iki ngene wis ngene. Tatanan anyar kang digelar ana manjaring penanggilan Agung Negara Ngastina dina saiki. Senajan to sing duweni pangwasa ki anak Prabu, senajan to sing dadi ratu ki anak Prabu Suyudono. Nanging pangwasa jangkep sing nyekel ki aku. Yen ana apa-apane ana abang biru putih kliru pamane sing tanggung jawab ki Begawan Manik Maninten. Kelabu pitakonanmu sing kaya ngono sing arep mangsuli aku. Kuwi tatanan anyar dina saiki wis anggene. Oh, wangun iki peraturan anyar toh? Iya, iki peraturan anyar. Mulane sering-sering buka YouTube dadi ngerti wis anggene. Oh ya bagus. Dadi nggrak warep takon sing arep mangsul iki kowe, aku. Yo tiwas kebenaran. Saiki aku tak takon. Takon apa? Negara Ngastina bakal tak jaluk dening aku kanggo wong tuaku para Pandhawa. Wangsulanmu kepiye? Tak gondeli wis anggene. Kowe arep gondeli bumi ngasino. Iya, tak gondeli bumi ngasino. Dadi ngger kaya ngono ngger ngasino bakal dijaluk lawan aku wangsulanmu digondeli. Wangsulanku digondeli. Iki ngene. Sakurung aku bakal takon kang maneka warna saiki aku takon mangsulana takon apa? Kowe iki nganggo jubah, saya-saya gelarmu pendhita. Kewajibaning pendhita ki kudu kepiye? Memayu ayuning bawana tegese nguruk kang ledhok jejegake kang bengkok ngedegake kang rubuh. Yen ana wong luput tak luputake, ana wong bener tak benerake bagus. Kanthi adhedhasar sing kaya ngono tak cetoke pangan digawe kesepuhan lho. Saiki aku tak takon. Negara Ngastina ki sejatine negarane sapa?
Eh? Negara Ngastina ki sejatine negarane sapa? Negarane wong Pandhawa. Lah ngarep panjenengan ngerti negara Ngastina ki sejatine negarane Pandhawa. Kenang apa negara negarane dhewek dijaluk kok entok? Mongko ngamarta utawa Pandhawa ki bakal njaluk bumi Ngastina. Jaluk hak pemenangnya dewe. Kenang apa kok rentok? Kenang apa kok kondoli? Ayo, mangsuli Begawan Manik-Maninten. Nah, yang mumet maning lah. Yang terlebih ngomong bola bali bisa ngeni angel. Ayo mangsuli. Ya mesti tak mangsuli. Ning rak mikir disit bisa ngeni. Iki ngeni bisa ngeni. Tapi ye. Kowe percaya anane kodrat apa ora? Aku ngandel. Kowe percaya anane takdir apa ora? Aku percaya. Lah ngger panjenenge percaya anane kodrat ngandel anane takdir saiki aku tak takon. Baratayuda Jaya Binangun bakal dumadi. Nyata-nyata Baratayuda ki perange Pandhawa kelawan Kurawa sing bakal digelar ana madhering Tegal Kurukasetra. Dadi nang kene tak tetepake baline negara Ngastina marang tangane wong Pandhawa kudu dikrenah Baratayuda. Kenang apa kok durung temo kawahyan ing kalamangsa Baratayuda Jaya Binangun. Lho kok malah negara Ngastina bakal dijaluk lawan wong Pandhawa. Ki jenengane Pandhawa iki gelandang carang saka pucuk mung arep golek menangi dhewe. Ayo mangsuli wis anggene, mesti tak mangsuli. Mesti tak mangsuli. Manik Maninten. Ya kepiye? Kowe ngerti tegese tembung Baratayuda Jaya Binangun apa ora? Ngerti apa? Perang. Lah kang mongko sing jenengane perang iki kejem. Perang ki mengis, lupute loro mesti mati. Lah kang mongko nggelar perang ki nek ora kalah yo meneng. Mongko iki sing arep nglakoni utawa sing ngalaki iki sedulur padha-padha turun darah Barata Pandhawa kelawan Kurawa. Saupama Baratayuda Jaya Binangun kok dumadi temenan. Sing menang Pandhawa, Pandhawa kudu kelangan Kurawa. Sing menang Kurawa kudu kelangan Pandhawa. Kena tak ibaratake kaya dene merangi tangan landesan dengkul sing dadi korban sapa? Ya sedulur. Wong jaba sing ora seneng kelawan Pandhawa, ora seneng kelawan Kurawa. Padha keplok alok-alok surak mboten rubuh ngrasani Pandhawa Kurawa. Ingatase isi sedulur wae ora rukun. Mung perkara rebutan bumi waris tinggalane kaki ini. Rak ngisini-sinake Manik Maninten. Ngisini-sinake banget, sepele banget. Lah kang mongko iki pujangga, kuwi iki pendhita. Iki ana sanepa Manik Maninten. Sopama ana dalan sing bagus, ana dalan sing lurus, kenang apa kowe milih dalan sing ora apik? Mongko dalan iki minggak-menggok. Kurang bejane sasar susul nyanyak nyunyuk orang karu-karuan. Padha wae kelawan Baratayuda. Ngerti yen to Baratayuda ki perang. Mongko perang mesti ana sing temakaning pati. Kenang apa kudu dibacut perkara iki sing lakoni sedulur. Jumbo kelawan kandha ming arep kewajibaning pendhita tentrem-tremake marang kahanan. Nger bisa aja nganti Baratayuda dumati. Nanging Ngastina kudu kejaluk kelawan para Pandhawa. Ki cara aku. Perkara napa nyelametake wong pirang-pirang begawan Manik Maninten. Ya apa ora? Ya pancen tinemu nalar wis ngene. Yen to Baratayuda ki perang, lupute lara mesti mati, monggo ki sing arep nglakoni sedulur Pandhawa kelawan Kurawa. Ya tinemu nalar. Tinemu nalar. Takoni ning pisan iku arep takon kelawan kowe janji kowe ora bisa mangsuli kudu minggat saka penangkilan Ngastina. Arep takon apa? Wis anggene ya kepiye? Iki rembugan negara lho. Rembugan negara dudu rembugan dol tinuku liyane. Kudune ngger panjenengan Pandhawa ki prawira. Pandhawa ngaku kang utama. Kudune munggah kana madyaning penangkilan rembugan apik-apik raten kelawan anak Prabu Suyudana. Saksine aku, saksine Pendhita Durna. Nangi kena apa? Lho kok malah utusan kelawan kowe. Kowe iki bocah wingi sore sing durung ilang pupuk lembu yange. Cetha nang kene yen to Pandhawa iki nyepelekake kelawan Kurawa. Mula sing kaya ngono rembugmu ora bisa tetampa. Pandhawa kon teko mrene wis anggene. Nembe rembugan dadi. Ayo mangsuli. Nah, sing iki mesti kowe mumet wis anggene. Ayo semaure aja mung umir karo jendike utik-utik dolanan HP ayo. Semaur ngene. Mesti bakal tak sauri. Ning saupama mengkaku bisa mangsuli, aku ganti takon kelawan kowe. Kowe ya bisa mangsuli, bisa bagus. Thank you.
begawan manik maninten. Kepiye wis anggeni jembreng kupingmu. Lho kok malah kowe nungkak krama kelawan aku wis anggeni. Lho kanggo apa aku mbasani wong sing kaya kowe. Kowe ngerti? Kenang apa kok wong tuaku ora kersa rawuh, ora kersa temeka nang madyaning penanggilan negara Ngastina. Ya ana sabab, ya ana jalarane. Lho sabab apa jalarane apa? Jalarane ngene. Saben-saben wong tumaku temeka nang madyaning penanggilan negara Ngastina nggugat Ngastina anane mung diapusi, diapusi digolet matine. Digolet lerane. Lelakon ki dadi kaca benggala. Iki ana sejarah dudu dongeng. Aku kelingan jamane ana lakon Panca Suramanggah. Jamane ana lakon Panca Suramanggah, wong tuaku rawuh Nyang Ngastina, wigatine bakal nggugat Ngastina. Kurawa bingung. Sawise Kurawa bingung tukul pikiran sing reget ngakal-akal kepiye carane mati wong Pandhawa. Pungkasane Pandha diakal-akal, diajak suka mari suka padha dedaharan bebarengan. Nanging jebul apa kang dumadi? Saperenganing dedaharan sing diminangke kelawan para Pandhawa dikoleh racun daru beksi. Pandhawa diracun dening Kurawa. Nganti pungkasane Pandhawa ki kantoko madya sirna dikabarake Pandhawa temekaning pati. Bombongi kelimak Kurawa surak boto rubuh ngarani yenta Pandhawa wis mati. Lah kang mongko adiling Gusti sing ora ngeparengake nyatane Pandhawa ora mati, Pandhawa ki isih urip. Ki jamane lakon Sorok Panca Suramanggah. Aku ora ngarang cerita iki kasunyatan kang dumadi. Yen kowe ora ngandel takono kelawan saksine Eyang Pendhita Durna. Iki saksine apa iya Durna? Lah mbuh de anak. Lha mboten ngerti. Urusan kaya niku mboten ngerti. Siji utang piutang loro cicilan bebek. Mboten ngerti kula. Ki jaman lakon Panca Suramanggah. Durung lakon liyane, tur lakon sing cemantel ana dadane wis sanggre tekan sprene ora bisa tak ilangake. Jaman ana lakon obong-obongan bali si golo-golo. Pandhawa temeka marang Ngastina bakal njaluk Ngastina. Kurawa bingung meneh. Sakwise Kurawa bingung tukul pikiran sing reget meneh. Ngakal-akal patine Pandhawa. Ora beda kaya lakon Panca Suramanggah, mung bedane. Nalikane ana lakon obong-obongan bali si golo-golo. Pandhawa diajak suka pari suka. Tengah wengi mancine wong padha teturu. Pandhawa ki dipanggokno ana madyaning panggonan kang suwun manggon ana satenging alas. Tengah wengi mancine padha ngaso. Panggonan kuwi diobong dening Kurawa. Mulane kasebut lakon obong-obongan bali si golo-golo. Pandhawa dikabarake mati meneh. Nanging Pandhawa ki wong tulus, Pandhawa ki wong jujur. Trima sing lakune, trima sing momongi jagat sing ora ngaparengake. Nyatane tekan sprene Pandhawa megel-megel isih urip. Lah kanthi dasar sing kaya ngono iku ki mau wong tuaku jeleh bosen neka ana majaning bumi Ngastina. Ora urung mesti digolek patine kelawan Kurawa. Pungkasane banjur utusan kelawan aku wis anggeni senajan to anggap aku bocah wingi sore aku sanggup merantasi. Ana tetembungan rawe-rawe rantas Malang-Malang tak putung budi tak sembadani bonggo tak rambunge. Ngastina bakal jaluk dening aku. Sapa wae sing gondeli urusane wis anggeni. Yen perlu Eyang Pendhita Durna tanding kelawan aku. Lah ya jalah. Ora wani wis anggeni. Yen perlu kowe dhewe manik merinten. Lah keparat bocah. Tuh. Panjen limpat temenan iki bocah. Nganti aku ora bisa semaur. Dodo montak lirik kenatan kumejo tadoning lati
Netra kocak ngondarandir idepnya mangul cokro. Cukup bisa gini. Ora usah dibacu tak ora sakit dremel kaya betet sewu. Arep oke kondo kaya mangono, aku ora percaya kelawan kandamu. Aku ora ngandel. Lho, kowe percaya ya kena, ora ya ora apa-apa. Aku ya ora njaluk kudu kowe percaya kelawan aku ya ora. Nggih cara aku purwa dadi kotane ingkang baku bukti kelawan kasunyatane. Gusti sing gawe urip ki ora sare. Wis olasan dadak kowe warna-warna. Dino saiki anane mung wisanggine kelawan begawan manik-maninteng. Kowe lanang, aku lanang. Aku ora bakal mundur jangka tanding kelawan kowe. Engger kaya ngono ki dudu pamangsulane kesepuan ki manik-maninteng. Kowe pamangsulane bocah cilik, bocah urakan. Pendhita kaya bocah ampiak awur-awur. Pendhita apa kaya ngono? Wis ora sandadak wena-wena. Ayo metu marang pagelaran jaba wisanggine. Ala kesuwen. Ayo metu. Wisanggine. Nukro sagat manik rojo dengan bisa gini lho ke siapa? Raden Purmanggara putra begawan manik maninteng nyebut ora trimo kowe gawe wirang kelawan wong tuaku. Ayo metu marang pagelaran jemput tanding ngono Purmanggara jodohmu dudu aku ning Kakang Antarja wis ngali. Jodho monyong drone pacang. Aduh bisa gini, bisa gini. Pamoring sukma sinugmaya winahya ing asepi sinimpen taleng ing kalbu ambeganing warana talen saking liyep layap ing aluyep pindha pecat mringesupena sumo bring rasa jati aduh wisanggeni punuwun dalung pangapura wisanggeni punuwun dudu kelawan kuluputan punuwun ngaku salah wisanggeni nanging aku dalung tulung kawicaksananmu wenono aku wektu sedina kanggo menggalih lakon iki wisanggeni aku dalung tulung nanti banget wisanggeni paprabu ora sa nangis. Dadi ratu ki aja gampang nibake banyuluh sak nggon-nggon. Mundak dadi sangaring jagat. Ana ratu kon nangis ngisin-sinake banget. Ya wis. Tak wene wektu sedina wae. Tak wene wektu sedina. Nganti wektu sedina ora ana pamangsulan aja takon dosa. Niat wong tuwa tak wirang-wirangno kan bocah iki sore kelakon. Bisa ngene dalem pengampura wis ngene. Thank you.
bisa gini keparat bisa gini bila didandani Duryudana. Tinon lirga kuning sur mesorot nyotan banyak Aryo Sangguni, ewo pangan dikongkir anak Prabu geloh hati kulo. Wis Sangguni, wis kawiran kelawan Duryudana. Ngorak ngarek kahanan penanggilan Agung Negara Ngastina. Mula singgoyo ngono Sangguni metu marang pagelaran jopo biwarakno kelawan Sanghyang ing Kurawa. Ringkus wis Sangguni kepung, yen perlu gantung ngono materi ngalun-alun. Nadi nggih menawi telekates mekaten sedika ngestaken dawuh kepareng kula nyuwun pamit medal jawi anak Prabu Dimas Kartomarmo dewe pangandika kok Prabu mula kake paswaken bubarake pun kakang bakal munggah ora materi sanggar palanggatan. Nadi nggih menawi telekates mekaten sedika ngestaken dawuh kepareng kula nyuwun pamit medal pagelaran jawi kok Prabu. Paripurna pangandikipun Alim Drungastina Prabu Duryudana. Wigawigo sabdo pendhita ratu saya-saya pangandikane Suyudana. Seket sab kudu dadi dadan bisa malilo. Candrane kaya mangsir ingkang tumetes ning kertas putih mboten saged binusek. Nalika semana Prabu Duryudana seminggah wonten ing sanggar palanggatan, piyak ngarsa tangkep prikelamon sinandra katingal wibawane Prabu Duryudana. Thank you.
Kulosora Harjo Kundure Sirmoho Prabu Duryudana minggah wonten ing Sanggar Palanggatan meminta marang nugraning Gusti sing gawe urip sing digayuh amung patine Raden Wisanggeni ganti kang winuwuh sinegeg nunggil papan sanes panggenaning kelebet balunganing lampahan ingkang wonten pundhita punika manggen wonten ing pagelaran Jawi negari Ngastina antos nunggil landhang begawan manik maninten geger nalika semana saking sajroning praja mapan samadyani ngalaka
Paksur tambur miang suling papander tin galudet gendro mimah tetondo kang warna warna pindo jalatri asri kemurya yu jagat yu depadro jagat pengistung moro orang ngerti sangkan paraning bilai dadaku dicecek duntalak nomad jadi ngalun-alun kaya nguntalaki batang bayi kami manin kibucah ngerdedek biadeke ngeleng angguna-angguna iki satriyo nangin kenapa lo kok unggah-ungguh toto kromoki belas ora nono ayo ngaku sopo jenenganmu jenengan Gonto Seno Anta Seno yura didi ngali-ngali apa ini bisa geni dulu lelaneng oh ya pantes lo karepmu kepi ngelaraku metu jobo kwe suara sandadak werewel begawan manik meninten kwe pendito sing kurang ajar kwe pendito sing sembrono langgar pandiri ngaku dadi brahmono tau pujunggu tau pendito ngerti barang sing bagus ngerti barang sing ora wong wis genah negara ngasino ki negarane wong paku para pendowo kenang opar digondeli soyo soyo karek ngukui ki jenengan elegan golek momongan sepi samping pindho niki menungso senjabaning garis aja melu-melu urusane penduk lawan Kurawa ora minggat jroto si teman tenang kene semakin semanggan gelem ki bocah apa ora kulak pawarto adol pangrungon apa piye senajan to Duryudana sing dadi ratu aku sing handarep ini pangoso wis ora sendadak wena-wena ora gelem minggat mati dening tanganku Antasena wong tuwa rewel gejoh-gejoh saja ayo sing seru meneh edan lu kok mikir-mikir kok jelas Seno iki ajine-ajine nopo lek malam mbayani banget. Semurup dan jadi jangan musopok kata kocok haranku apa nih untuk sini? Dulu di lanang idian Shhh!
Aduh. Hentia. Sonyong itu pun. Wes apa sering ini? Apa nih kalau kau soal ini Edan? Sana rapi ndo janjian Drona mesti rupes wong ngapura ngono wong ngayake karepe dicobokna maring segara ditilem nek mudane sanggawe pocak keblong pocak ora waras pocak pocak kepengen banget ge power kepengen banget rumane urung sunat kita iya ning ngajak diwutane kaya ge pocak keblong pocak keblong wala tua tua sunat turung kawar kawer kaya kae jabang bayi kaya bulu kalong kok di ngene tunggale maning ngene Itian sobo ae. Ana menungso ndedhel saka bumi sapa kowe? Komporjo jare kancu. Apane wis sanggeni kala budhe anak. Jaluk patine wis sanggeni yo. Bingung
para wito. Abang Branang Budana Kau penemban, suara wita dalam. Panjen bener wong podo kondo toko. Yen tau yah kurakno digunggung podo asini. Jeroning segoro bisa dijajak. Ini jeronane atine menungsok ya ora bisa. Perkarane sing jenengane atine menungsok iki cetek ora kena dimek. Papak ning ora podo. Di leres. Tiang 10 wateke 10. Wong 100 di wateke 100. Lakang mangka sinjengane kekajengan ing menungsa niku piyambak-piyambak. Bener tumrap kula dereng kinantulan leres tumrap panjenengan. Leres tumrap panjenengan dereng kinantulan bener tumrap kula. Mulane kudu waspada. Iya bener. Takilani sinjengane wisanggeni to, Gus. Perkarane Duryudana ki bingung ngastine bakal dijaluk lan wong Pandhawa. Saya-saya sing dadi dutane wong Pandhawa ki wisanggeni. Kang mongko delengan wisanggeni iki bocah wingi sore. Lho kok prigel wasis klewicara ngungkuli aku le pinter. Allah. Panjenengan iku mboten taren kali kula. Engger panjenengan iku nyuwun pirsa kali kula babagan wisanggeni Allah luwung bali mawon. Lho sebab Allah sing jenenge wisanggeni niku dewa penutup, dewa pamungkas. Jalaran wisanggeni niku putrane Raden Janaka. Biyunge jenengane Dresanala. Dresanala niku putrane Bathara Brahma. Brahma niku dewane geni. Lah, wisaning geni niku nitis kalih lingsang geni utawi sang geni. Mulane dijenengi Raden Wisa geni. Niku dikondangno dewa penutup, dewa pamungkas. Allah, Allah, Allah. Aja menika titang arcapa dumuk dewa kami gilan. Niku bocah limpet, bocah cerdas, bocah pintere keliwat. Ya kaya anake nyeng ya Allah ana ku sing apa ta ya. Anakku ta ya ngopo kok mule kipit wah. Duwe cak nyepelekna banget to. Niki Wisanggeni. Lho, kae mau ana dulur-dulure Wisanggeni sing bisa ambil.